Wates jengkelan kuwandaning Barajadenta. Aku ora ngejak geger. Nek kowe nekat arep lumaksana mlebu ning negara Pringgondani, mungsuhmu aku. Aja ngejak geger kelawan Gandamana. Ayo, endi wong tuamu? Endi ingkang sira ning Pringgondani? Ah! Oh! Oh, edan! Wah! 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 Sapa iki? Aku Brajamusti. Oh. Oh. Wah. Larenono nggonmu ngandhep marang lakuning Gandamana. Ah! Hut! Ah! Wah!
nyawut kang katarajang ing dahana wadya sanggep keprabon brang kang abro maragata waduh Kakang Harimbo kula kelawan Kakang Barajadanta mundur mboten kuwawi nandhingi kridhaipun Raden Patih Gandamana mira kok jeneh aku ngepal marang kadigdayanmu. Oh Harimbo, kula tak maju nandingi kekuataning Gandamana. Tak baleni meneh aku ora bakal ngepal kadigdayanmu. Ning eman-eman Gandamana kae murid kinasih. Murid kinasih Prabu Pandhu Dewanata. Prabu Pandhu Dewanata kuwi ya gurune wong tuamu Prabu Kala Tremboko ing Pringgondani. Nek nganti kowe tanding ndak kira ora pojo-pojo kadigdayanmu. Merga kadigdayane Gandamana kae parasasat sejajar kawan kadigdayane Pandhu Dewanata lan sebabak lawan kasektene wong tuamu. Nuwun sewu nek kowe wae ndak kira ora monggo beliau tanding lawan Gandamana. Ning aku wani Raden Harya Suman wani ya kena. Perang kuwi nggunakno aka men menang aja nggunakne aka. Sing dadi karasaning butuhmu lak menang lan Gandamana mati to. Iya, akar kados mekaten. Lah aku ngerti ana ing tapel wates negara Ngastina kelawan negara Pringgondani kuwi ana wujude sumur. Sumur baya utawa luweng wisa. Oh iya, kula ngertos papan dunungipun. Lah, wisa tok gunakne kanggo ndingkik kelawan Gandamana. Menapa ingkang kedah kula tindake. Petuk ana Gandamana ning aja mojak gelut. Aja mojak bengkerengan, ora wurung kowe sing kalah. Lak lajeng kandha kelawan Gandamana. Raden wonten negari Pringgondani mriku syarate arep ketemu ratu niku kudu iso ngoyak playu kula. Yen sampeyan iso ngoyak playu kula, mengki saged ketemu kelawan Kanjeng Rama. Lah, kowe mlayu dhisik kon ngoyak supaya iki mengko iso nandhang kacintrakan iso cilaka si Gandamana. Kowe mlayu sak kayange lumpatana luweng wisa utawa sumur baya mau. Nek Gandamana mlayune banter ora prayekna iso kecemplung ana jroning luweng ditamblek saka dhuwur. Malah kira-kira kowe rasah rekoso Gandamana mati sia. Kowe natal cemerlang Raden Harya Suman. Wis to, ahli strategi iki aku. Kowe manut karo aku mesti menang. Wong perang iki lak butuhe menang. Menang tur ora rekoso. Lho iki. Iya ta? Iya ta? Iya ta? Kowe iki. Tantangan supaya ngoyak playumu. Ning kowe mlayu oleh dhisik. Mergo Gandamana ki playune banter. Duweni aji saip angin. Nek lek mlayune banter ora waspada, ning ngani ngidak nggon sumur amblong tekan jero, tamblek watu wit-witan tamat sejarahe. Gandamana. Wah, inggih. Kula pikir-pikir leres panjenengan. Iya, aku mau menehi dalan. Ning aja omong lho, lek iki sing menehi katerangan bab iki aku
Aku tutupono mergo aku bantu kowe lahir batin. Mesane wong Pringgondani. Aku ora mesane wong Pringgondani, aku gak rekoso kaya ngene urane sing bayar. Wah iki. Prayogi. Ya, Prayogi Bagong. Mangkat to, ya. Gantomono, kowe golek cilakamu dhewe. Kowe kecemplung sumur, mati, bojomu tak teloni. Selamat tinggal Gantomono. Patih tak lungguhi. Mangkang guru sasumbara lindu getara bumi kunjing maludu guntur katuk humukang joloni di Raden kula pun Harimbo putra ingkang sinuwun Prabu kala trembuk ing Pringgondani kadang sepuhipun Yayi Brojo Denta Brojo Musti kula nyuwun pangapunten awit dosa lan kelapatanipun adi-adi kula ingkang minangka dados pepalang paduka Raden ya jagat ya dewa ya Bathara iya ya ora dadi baya pengopo Raden Harimbo paduka napa leres badhe pengin pinanggya kelawan Kanjeng Rama Prabu ya pancen kaya mangkono aku kepengin mbuktekake bab ingkang isih sinandi perkara Nawala kang prapta ning negara Ngastina kowe inggih nuwun sewu nggih Raden kepareng kula matur ngancik mangsa kasanga menika paduka kerdah ngertos bilih undang-undang ingkang lumaku pranatan ingkang lumaku wonten negari Pringgondani mriki sinten kemawon ingkang badhe pinanggih kelawan Kanjeng Rama Prabu kedah saged ngoyak playu kula menika syarat mutlak ingkang kedah dipun wujudi dadi syarate kepengin ketemu kelawan ratu ing negara Pringgondani syarate iso ngoyak marang playumu. Oh inggih lakar kados mekaten. Namung kemawon kula tak lumajar langkung rumiyin menawi sampun tebih paduka saged ngoyak kula nyepeng kula. Ing mriku paduka badhe dadi srana pinanggih lawan Kanjeng Rama Prabu mlayu sak kayange tak oyak kowe Raden Harimbo.
Tamblek wit-witan tamblek watuke. Yo. Soroting pandam sumuluh amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngrangan sang dyah manahen kung sumungkem guling sang kakung rerepa babe maneman be arat pendik baranto hulun atadah ronte arimbo wonten dawuh piye wah tertamtu kewawon tamat riwayatipun pun Gandamana lah sapa wonge kecemplung sumur mancing jroning luweng ditamblek wit-witan ditamblek lawan watu bakal iso urip kependem urip-uripan Gandamana. Bab iki ora kedawa-dawa merga sing ngerti ya mung aku kelawan jeneng Sira Madya boling negara Pringgondani. Wong negara Ngastina ora bakal iso ngusut perkara iki. Wah, inggih. Dadi ora kedawa-dawa bab negara Ngastina kelawan negara Pringgondani. Wah, inggih Raden matur sembah nuwun. Wis padha-padha. Semanten budi luhur paduka kautaman paduka. Lair batin anggipun bantu dumateng Praja Pringgondani. Iya. Ning aja kandha-kandha nek kuwi saka egoh pratikele Haryosuman. Oh inggih Raden ngestaken dawuh. Wis semenawa samatara. Anggepen lelakon iki ora ana. Anut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing citra tanjo Sang Setyaki ya ngambil Sanjawata rarantaman rancang aku lumaku kanthi mulus pancen mung golek kelungguhan supaya iso kelakon kuwi kudu nempuh dalan ora nyawang kuwi halal utawa haram ora nyawang kuwi dosa apa ora bakune iso kasembadan Sedyaku tapi kita gunakne kanthi bener becik aku matur ana ngersane ing sinuwun Prabu Pandhu Dewanata aku kandha tak obong sisan aku kandha yen to Gandamana diranjap gaman Gandamana diranjap sanjata dening wong Pringgondani
Mergo wong pringgondane wis ndeder memungsuhan. Aku kudu pinter olah swara utawa njogekne ilat supaya luwih percaya, supaya luwih gedhe kapercayane kelawan aku. Awakku kudu adus getih. Randuning badanku wis keborean getih saka awakku. Iki mung saya mantepake kapercayane ingkang Sinuwun Prabu Pandhu. Duh sinuwun, kula sampun budidaya badhe nulungi dumateng Kakang Gandamana. Namung kemawon kula ugi dipun ajar, dipun kroyok kelawan wong pringgondani ngantos rojah rajeh badan kula kados mekaten. Nek kula mboten mlajar kula nggih nderek pejah wonten negari pringgondani. Tak aturne ngono mesti percaya. Oh, gedhe labuhmu Harya Suman. Gandeng aku ora duwe patih, kowe tak angkat dadi patih Ngastina. Mesti ngono engko Pandhu. Nek ora percaya enten ana nganti bar. Aku dadi patih, Gandamana mati, bojone rondo. Lah iki ora urung kepatian dadi panguwasaning Harya Suman sak nawangsih bojone Kakang Gandamana dadi hak wewenangku. Sinuwun Pandhu Dewanata ngaturaken ketiwasan ingkang ngabdi patih Gandamana pejah wonten pringgondani rinanjab gaman sinuwun. Kara-kara-kara-kara-kara